iki hajate Pak Lusi nikahno ingkang putri. Bengi iki nekakno campur sari sing dipimpin Bapak Sapari. Mulane digawe dibarokai kalih Gusti Kang Maha suci. Islam agamaku Al-Qur'an panutanku Ka'bah ya kiblatku wong mukmin sedulurku. Ayo para umat ayo padha sing eling bumine wis gunjing akeh manungsa imane miring. Astagfirullah al-azim sallallahu ala Muhammad. Astagfirullah al-azim sallallahu ala Muhammad. Ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim ya Allah ya Rahman ya Allah ya Allah. Asik masih bersama Islam agamaku Al-Qur'an panutanku Ka'bah ya kiblatku wong mukmin sedulurku. Ayo para umat ayo padha sing eling bumine wis gunting akeh manungsa imane miring. Astagfirullah al-azim sallallahu ala Muhammad. Astagfirullah al-azim sallallahu ala Muhammad. Ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim. Ini gak nyang Pak Lusi. Sawer jane sing digawe ini nyawer jane. Hadirin yang berbahagia, itulah tadi Cak Sapari wonge yo elek yo ngene iki. Ketok elek tapi di elek to. Tak biacok kupingmu kapok. Wong ganteng sak kecamatan Sukorame. Hadirin yang berbahagia, kita awali dengan mondesuh dari kota Jombang ya. Ini waktunya sudah malam, kita panggil artis-artis yang kondang. Siapa dia? Mbak Musyati dan Mbak Reni Sakita dari kota Jombang. Yuk saksikan, inilah artis-artis yang luar biasa. Oke, biasa luar. Ini luar biasa tapi biasanya keluar malam. Oke.
berbahagia, itulah tadi penampilan dari artis-artis kota Jombang dan Lamongan. Yuk kita panggil lagi artis yang cantik jelita. Siapa dia? Jian Auji dan Rambin dari kota Jepang dan Rompio dari kota Malang. Penampilan dari kota Malang dan kota Jepang. Ya kita panggil lagi dari Lamongan asli. Siapa dia? Tari ular yang cantik jelita, Nisa Sahara ya. Dan Mbak Sonya dari kota India. Mbak Nisa Sahara. Ayo mas, koproe mas. Kok orang situ goyangannya mas bersama campur sari Anggun Wijaya.
dumateng Sohibul Hajah anggenipun Anggun Wijaya tampil awal ngantos akhir bawa Lucy wonten kirang langkungipun keluarga Anggun Wijaya menungso limrah titah sakwantah kebak ing salah pramila ing wengi menika kula sebagai ketua Anggun Wijaya ngucapaken nyuwun ngapunten sak kathah-kathahipun saking kula warga Anggun Wijaya wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah. Assalamualaikum. Saking kula Ketua Anggun Wijaya mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.